Toto Pitana nenggih negari pundhita kengka eka adi dosa Purwa. Eka sawijak diluwih dosa 10 Purwa kawitan. Dene kang minangka bebukaning carita lah punika ingkang winasta negari Mandura. Ngumandang saindenging jagat raya negari Mandura tuhu kinarya tepa palubi. Adem parentahing kaprajan ayem manahing kawula dasih labet para narapraja kuntap kautamane putus marang wajib pangreng praja turta cinaket ing bagya mulya sirna kang Brastaweri. Sinten ingkang renggani negari Mandura dosa namani? Dosa 10 nama kakasih ingkang jejuluk Prabu Anom Kakrasana. Ya Sang Jaladara ya Raden Karsana. Maksih muda wis jumeneng Narendra mumpuni saliring reh agalembat. Kulino ahlul tetanen sekung ing panembah dasar nate matek wasi wonten ing Argasunya. Ing kalenggahan punika sampun matek Narendra mila ngenguwung prabane. Nujuri sejuga sang nata miyos lelenggahan namunganing pendhapi wewangunan pinarak ing kursi denta sinten ingkang anjajari lenggah kabareng ngarsa kadang taruna dening sang nata satira ing Banjar Patoman kekasih Raden Narayana ya Raden Kesawa ya Raden Padmanaba. Maksih muda lante panggraitane bangkit lelados kadang werda mila anggung cinaket dening ingkang raka dening kang mabukuh yayah konjem prata lemugane sang mantri pangarsa Hawasta Argyan Apatih Pragata sumawana suwane emban Prabowo jinajaran Sang Budawa. Dangu sang nata dereng kepareng ngendika salebeting penggalih ingkang kacipta Ayo kongsi kuciwa tembe samangsa dawaing hari palakrama.
titinon ing pasewakan busana sutra maneka sebab puspiteng Udyana yang panjraing sarwa rukma renggeng mandhik narawata prabane sumirat kanyaring tejo liweran Adiku diadiku kadanging pun Kakang Narayana. Kula nuwun wonten pangandika ingkang adhawuh Kakang Prabu Anem nimbali ripa duka Narayana. Yen nyenang durung abang, yen keco durung asat, engkonku tansah ngrasani Siadi. Teman katurut tasih Siadi teku marang pangarpaning pun Kakang Yayi. Menawi mekaten cunduk kalian greget osi ing manah kula. Iya. Nadyan dereng katimbalan wonten salebeting kasatiran Banjar Patuman mboten jenak raos ing manah. Pari kedah sowan ing abiyantara paduka Koko Prabu jebul pinanggihipun wonten wigatos ingkang badhe kadhawuhaken. Menawi tetela tanpa sangsaya Koko Prabu kababarna ingkang sejati kula badhe nganglungaken jangga nilingaken Karna. Anjrah Kang Puspitorum katiuping samirana mrih Pragoto. Kula lon wonten pangendika ingkang dawuh mban Prabu Kang Sarta kowe Udawa. Inggih wonten pangendika ingkang adhawuh. Nun wonten dawuh ingkang pangandika kula nun. Kowe sak katelune pisan padha melu nilingake kang bakal dak dawuhake marang Gustimu Narayana. Lho inggih senika Gusti. Dimas Narayana. Kula Kakang Prabu baleni rembug kang wus kawuri. Nalika pun Kakang sinaraya dening Paman Prabu Mandaraka ngundurake putra-putri pembayun sekaring kedaton Dewi Irawati kang kadusta dening Kartobyuga. Kajaba sepisan pun Kakang Sembada numpes duratmaka Kartobyuga kalebu wong ngadwane ingkang jejuluk Prabu Urandayaksa ing tirta kadasar
ana tandha yekti maneh pun Kakang nyiwanake prameswaring tirta kadasar. Dewi Tapayati tandha panungkul marang Mandaraka. Dene kang mangkono saengga kawiyos pangandikaning Paman Prabu Mandaraka cocok lan surasane biwara. Sapa kang ngundurake Dewi Irawati babar pisan bakal kajatu kramakake kapundhut mantu dening Paman Prabu Salyapati Narayana. Duh aduh Koko Prabu. Upami ketingal mekaten mongko kagenging manah kula ngasoraken agenging Ardi Maha Meru. Mboten perkawis Kakang Prabu badhe kapundhut mantu, oh mboten. Nanging paduka Kakang Prabu saged damel pepadang pepetenging negari Mandaraka menika sampun nama satunggiling lelabetan ingkang luhur. Langkung-langkung wiyosing pangandikanipun Paman Prabu Mandaraka kepareng nedya mundhut mantu Kakang Prabu. Menawi kula ingkang mestani bebasan ngempalaken balung apisah nuntumaken daging kang renggang Koko Prabu. Iya bener kandamu Narayana. Ya mung pamintaning pun Kakang tembe samangsa tempuking gawe pamiwahan iki aja nganti ngujiwani Narayana. Mugi-mugi Koko Prabu saged ngestakaken dawuh paduka. Dereng ngantos purna ingkang samya pangendikan miyak sowane kang para sibo praptanipun Raja Putring Mandaraka arep-pepeh minggah ing Pendhapi Agung. Kawis tinggal lamun sigra hamawa gita.
pangit panrimo mame Kajaba saka iku Yayi, apa darane tekane Siadi marang Mandura katon sumengko pengawak Bajra Yayi. Sadereng sasampunipun kula nyadong deduka ingkang kathah-kathah Koko Prabu, dene boten katimbalan wantun sowan, boten sebab saking punapa Ripaduka pun Rukmarata mundi nawalinipun Rama Prabu mugi kunjuk ing ngarsa paduka Kakang Prabu Anem kawula nuwun. Meragi tumuli haturna nawala peparinging Paman Prabu Yayi. Sumangga Kakang Prabu. Leng-leng rambianing Kang Driya. Lir Hyang Candra katawengan. Leng kenata wau Prabanom Kakrasana wis narbuka kanang nawala. Dupi katupiksa sraos sing serat calon temanten pawestri Dewi Rawati gungan nyuwun bebono patah wanudya. 100 kawandasa tetunggul kalih pinangka pengarih ingkang wijil saking Aldaka. Titipurna pamaos sing serat sakala kabranang salebeting penggalih duka Yayah Sinibi. Nanging dawane lingsem lamun kawis tinggal kacuwaning penggalih temah dadi sugal wijiling pengendika. Rukmarata, atur wangsulan kono ngarsane Kang Rama. Pun Kakang semene jroning 7 dina wiwit etunge kalunggan iki. Kaya wis ora meli maneh Yayi. Prastawa timbalan paduka Kakang Prabu, prawaca anggen kula nampi kalilana Ripaduka pun Rukmarata nyuwun pamit. Madal ing pasilan wangsul ing nagari Mandara Koko Prabu. Iya, ayo Yayi. Tias kabar nang duka Yayah Sinibi Jebang mawing-mawingo Macot padaning ladi Mitra kocak ngundar andir Rot-rot anang ojo Pragodo, layang ulem wis kebacut kok sebarak apa durung Pragodo? Dereng lho. Klumpukno obongan Pragodo. Lho, mripun niku? Obongan. Ora mung kuwi, bali-bali pasanggrahan kang calon pamundhakaning para narendra. Kang rawuh jagung. Ubrahana aja mitung kang ragat. Yen perlu dadekno karang abang Pragodo. Lho. Mangga rumiyin Gusti, mangga rumiyin. Aja mangsul ing kapisakno. Pragodo
Pragoto. Kowe kuwi wis dadi patih mbok ya aja kaya bocah kaya ngono. Ah, nggih. Kula namung dermi nampi dawuh kula, Lur. Pragoto, perintahku pintano Pragoto. Nggih. Koko Prabu. Keparenga saronteng penggalih menawi taksih dipunakeni kula warga. Mbok inggih kula dipun kengingaken tumut ngrembak bab menika Koko Prabu. Kowe melu guneman Narayana. Yen ora ana gunane pedah apa Yai? Inggih, perkawis mawa pedah menapa mboten? Sanget-sanget ing atur panuwun kula Koko Prabu keparenga ndhawaken suraos sing nawala saking negari Mandaraka. Ingkang teman paduka kabranang ing penggalih menika kala wau. Ringkese wae. Paman Prabu Mandaraka sawijining nalindra kang ora netepi bawaleksana nyilaki marang ucape dhewe Narayana. Lho, mangke rumiyin. Bab menapa menika? Bakal dawuhipun Kakang lan Dewi Irawati ana tembung babak anglayu dijujulan usuli. Kudu nganakake bebono patah wadon kang cacahe 140. Tetunggule loro pinangka pengarih. Mongko kudu bocah saka gunung. Kang mengkono ala dulune nggone bakal nampik pun Kakang apa kurang putri liyane Irawati keparat. Kula nuwun sewu inggih Koko Prabu. Menawi namung bab menika kemawon tanggapaning raos kula cengkah kalian penggalih paduka Koko Prabu. Cekahe piye Narayana? Sepisan menawi kula ingkang nanggapi Paman Prabu Mandaraka wau angantep-antep sepinten sih sutresna paduka dhateng calon garwa. Ya. Kaping kalihipun menawi para wanudya anggenipun kelampan sambut susilaning krami namung tinumbas kalian Raja Brana menika limrah. Utamining wanudya menika menawi anggenipun lelados priya kasembatan tinumbas sarana jiwa raga. Gumelaripun kados bebana ingkang kadhawuhaken Paman Prabu Mandaraka wau. Mengku suraos ngluhuraken kawibawan paduka Koko Prabu. Jagat Dewa Bathara. Sakala pulih gempaling atiku bareng midhanget aturira. Nanging apa ora bakal kecipuhan nggone nindakake. Wektune wis nyerepet kudu nganakake wanudya semono gawe turta bocah saka gunung Narayana. Bab menika katempuhna kemawon dhateng ripa duka Narayana. Narayana, bab iki aja kok tampa sembrono Narayana. Saged kabuktekaken lho Koko Prabu. Dasarmu menawi pados wanudya ingkang endahing warni katimbang wonten praja langkung gampil ingkang wonten paredèn. Menawi ayu inggih sampun ketingal ayu, menawi kuciwa inggih sampun melok kuciwanipun. Lah yen saka praja? Lho. Inggih kathah ingkang ayu nanging kathah-kathahipun namung kabekta saking saening pirantos pepaes kandeling tetasik miwah mingir-mingiring bebenges Koko Prabu. Lah banjur kapan si Adi bakal ngayahi bab iki Narayana? Binjang dadak ngentosi menapa ing mangke paduka Narayana nyuwun pamit saha nyuwun pangestu tumunten lebda ing karya miwah kalilana kula anganthi ingkang abdi pun Udawa Koko Prabu. Iya, kubeteng laku ndak pasrahke si Adi. Sinuwun ingkang abdi pun Udawa nyuwun pamit. Iya. Aja kaya bocah sing ati-ati Udawa. Kula sinuwun saya kancangake wanci yen sira sabiyantu Narayana
bareng Paduka ingkang sinuwun kados pundi? Dina iki tak utus Umilinga Sik Narayana. Apa kang dikarepake prayoga ditindakake nganti emban berbawa. Inggih sinuwun. Boten langkung kula nyuwun pamit saha nyuwun pangestu Kulelakon. Semanten ugi pun abdi Prabowo nyuwun pamit saha nyuwun pangestu Gusti. Sakarone padha budhal praharga laku ing desah. Wadya wasamekta mupya endang tung beri regut aban tanana liru pernaing sajuru-juru Pragoto nungkol akuku apa wigatine Pragoto? Inggih wonten bab ingkang angel kula aturaken Kulelakon. Persajan wae to, aja ndadak nganggo aling-aling. Inggih, kinanipun menapa kula duru. Ingkang raka menika nguwatosaken. Sepisan ngetang wekdal ingkang sampun nyerepek sanget menika kaping kalih cacahing wanita ingkang dipun betahaken monggo kedah ngempalaken tiyang pinten-pinten perden, pinten-pinten pedusunan badhe rampung pinten wulan calonipun Kulelakon. Lho. Yen ngono, Koko Prabu nak ora pitaya marang aku. Inggih pitados. Nanging radi kirang sreg Lurun. Wis, Pragoto. Kula wonten pangendika. Aku wis ngerti marang kersane Koko Prabu, mula kang saka iku. Saiki ayo padha sesoyangan, muga-muga padha entuke gawe ya. Nggih. Pramara reh manguswa umyung hambrengeng ati karunaning kaswasi aning marga hamalagung sang gandha wastrat maja leng-leng lalu hangulati mangrangsang wayah umyus amor wayanto sirep Sang Hyang Arka gumantos ing dalu jroning radri dereng wonten ingkang cinarita mung Sang Hyang Candra ingkang mijil saking pratala arsemerbawani jagat. Dupitatas ing kamangtian diwasane Sang Hyang Arka. Hanenggih ingkang dawek lelana brata ing samagi-margi lampahing Panakawan kaduk wani kurang dedugi.
Sapa weruh lah punika kalkeng rat madyaning Pandhawa Satira ing Madukara kekasih Raden Pamadi ya Raden Parto Panduputra pranyata Satira muda bagus tanpa cacat sekti tanpa jimat lantip tanpa kemat mila ora mokal lamun akeh para wanudha ingkang ketarik ing reh kebagusane yen priya iring ing reh kaprawirane mula kena dibebasake sesotya kang coplok sangka ngembanan gumelare ana satriya kang namur kawula kusuma kang membo sudra denya nelasak wanawasa kinari hanamura nenging driya denya anggung kengetan lan citrane Diabrata Jaya kadherekake repat ana kawan catur anenggih Nyelurah Semar nala Gareng Petruk miwah Bagong dadi kandhek lampahe Gadung malengkung lir kawersan Bindo Kiswalukar panjraing puspita Brahmara anggreng Dule nala Gareng Petruk apa dini Bagong? Apa mo? Apa Rama? Apa Rom? Iki kepiye tok rom kuwi? Herang Gareng mau nyeluk mo aku Romen. Ya wis kena wae. Anu. Akeh momonganmu kang wis padha nyuwargi Dule. Kayata Begawan Manumanasa, Begawan Sekutrem Bambang Sakri, Begawan Parasara, sing isih sugeng Resi Wiyasa sarta sinuwun Pandhu kang wuseda. Akeh satriya wingit nanging ora kaya bendaramu Raden Pamadi Dole. Wingit perkara kang endi? Rama. Apa? Aja kok banget-bangetake lho mo. Wingit kuwi sing kok karepake kepriye? Pasmone apa pambegane mo? Coba to itungen. Wiwit saka kasatriyan tekan tengah ngalas. Seklimah
Ndara ora kersa ngendika. Awake dhewe iki upamane kaya wujuding laler. Kewajibane mung ngrubung, weruh grubyuk ora ngerti rembug tole. Pancen angel kok mo. Nderekake wong pasmon tumungkul iku ora gampang digagapi nganggo nalar. Marga tumungkule Ndara Pamati kuwi 3 prakara. Siji, tumungkul amarga wis dadi pasmon sarta cak-cakane. 2, tumungkul sebab menggalih kang rungsit-rungsit. Kaping 3, tumungkule Ndara Permati mau batangane werna 2, susah apa duka. Beda karo tumungkule Kang Gareng. Kowe nyenggol jenengku. Yen tumungkulku bedane apa karo Ndara Pamati? Yen bedane mono ora beda. Mung geseh kacek siji. Yen Ndara Permati 3 perkara, yen kowe mung 2 perkara. Wis bejane awakku. Tak rewangi mrengkut kaya ngene sida ora tekan 3. Maragi Andarna sing gamblang. Lah, ngene reng. Yen tumungkulmu mau sepisan milang-miling golek dalan sing gasik, aja nganti ana krikil kang kapidak tungkakmu. Amarga sepisan meneh amarga yen kelakon mengkono ora wurung ngentekake prusi sak pasar. Ya, tak andemi. Banjur tumungkul sing kaping pindho. Dene tumungkul sing kaping pindho, tumungkulmu semu nolah-noleh. Godhong mlumah kok kurepake, pincuk mengkurep kok lumahake. Mbok menawa ana tegesan sing angrem ana kono Kang Gareng. Wah, ya bangeten nggonmu nyeri-nyeri nyang aku. Anakmu dhewe si lengkung kesumo pinuju riyaya mampir nyanggonku, tak arani arep ngabekti jebulane sah-sah piring. Lah ya malah becik lan apik to, Kang. Yen kenah mono to, piring si sego sak lawi disahi. Yen aku sing ngrasake kandhamu mau ora duwe teges apa-apa ki. Ya mung waten muni ning ora magepokan karo sing padha dilakoni iki. Wela, iki ragil nanging malah luwih ukil. Mesti to. Merga tumraping aku ndara kuwi ngendika ya ben ora perlu disemak. Merga ndara kuwi wis bisa ngendika gajeke wiwit wis 2 taun kae wis teteh ngendika. Ya bener kowe timbang sing dioyak-oyak wong sepasar dek wingi. Lah wis gagasen arep apa meneh? Wewenangkulan wewenangmu nyang Ndara ki tekan sepira? Munggo Ndara kuwi keren. Ya kok dengguyu kene ngapa to? Lah ora ngguyu piye? Karepmu ki piye to? Unimu kok keren ki? Oh, tak karepke ora keren kok, keren. Lah rak ngono. Sing ngene, munggo Ndara kuwi keren, tak ithik-ithik mesti ngguyu. Lah iya, menungso kuwi watake ora beda karo wujude. Lah sing kok karepake kepriye Kang Gareng? Lah coba, ayo padha ngilu bebarengan. Anak Semar kuwi sing kujiwa rak mung Bagong. Kuwi nggon perangan apa Kang Gareng? Merake tamatno. Irungmu mbangir, irungku bunder bareng Bagong. Sawangen saka ngiringan rak. Persasatan po irung. Lho ku sik. Kowe aja nyalahke aku, nanging ngluputno sing anak-anak kok. Lah kok ngono? Aku tahu takon nyang Rama. Sebabe apa padha-padha anakmu kok irungku sing mundur dhewe. Wangsulane Rama ya gumathok ki, Kang.
Rama wangsulane kepriye le? Ngene wangsulane. Gong nalika aku anak-anak kowe kuwi pirantiku wis ora genep ngono ki wangsulane. Semar Eko Den Prayitna cemuri sikambalik Titiyani Gandayana Titi Sunya Purnama Sidi Gagak ngarang kapat mongko candala bareng padha nyandak jenengku mak gregah aku iki mau. Wis. Anu, mbok age Dole Petruk. Kowe sing tansah jinaket. Gawe asrana bisane bendaramu tumuli ngendika, Dole. Yen pancen ngono ngestokake apa sing dadi kandhamu mo? Kang Gareng, Apa, Truk? aku bakal ngaturake lelagon gending Banyumasan ning mbok menawa ana tuna dungkaping garapan aja kurang ing pamengku sabab bab gending iki wis diolah dibumboni dening panjenengane Bapak Tumenggung Wiraguna. Kleru Dik Kang. Bapak Tumenggung Kinarto Sabda. Dibiyantu dening warganing Condong Raos. Oh, ngono ta. Iki aku karo kowe melu nyenggake lho, Kang. Nek mung nyenggake lelah mbok iya. Ya, Kang. Tembange ki apa? Banyumasan sepisan meneh rungokno lho, Le. Ya. Jenenge apa? Yen ing kene Randa Nunut, ning yen ning Banyumasan kono Randa Nunut. Oh ya bener. Dados. Randane Nunut. Ora nginang, ora ngemut. Ora nginang, ora ngemut. Lambene krumot semut. Lambene krumot semut. Bocah-bocah kuwe nyolong jagung kebayane diomehi menang bae suwe-suwe nggo mantune. Sateruse Aku yen krungu kaya ngene iki kok kudu nangis.
Wis wae. Petruk, ana apa, Mo? tulung role lelagon iki buntelen ya dole aja nganti langsung ya boleh dinggo sarapan meneh. Iya, Mo, iya, Mo. Nanging ngene ya, Nger. Kanggo nglegani atiku, using kowe dhewe padha lelagon, aku kok ya kepengin lho, Nger. Kowe arep nyekar to, Mo? Nyekar kepiye to? Lho tegese lelagon. Kok nyekar iki sing tak sekar sapa? Coba saiki bocah telu genten padha ngrungokno ya. Sekara santi sarakara ing anggit yen kinikit sayekti tan gotra prayoga winedarake Mbak nek nembang kaya guwa ya, Kang. Kakrokane. Lah wis obong. Dene kang luweh luhur ing akasa Sudarma yakti kang abot luwih saka bumi iku ibu Ganggang, Apa? Rama ki yen nyuwara kok gedak-gedek ning apa to? Kuwi buyuten ya. Oh, dudu planet menungso tenan. Selingan kok, Mbak, selingan kena wae, Mbak. Kang rikat saka maruta tan liyan muhung keclaping cipta linuwe bangkit ngideri jagat Kakang Badranaya mangkene iki rasane wong kang lagi katriweng amarga ketaman oneng sapa maneh kang bisa melu ngenteng-entengake aboting rasaku kajaba mung kowe Kakang. Mbok ya ngono, ngendikan rong klimah wis senenge atiku ra jamak. Perkawis menapa, Ndara? Wiwit geger Mandura patine Kangsa Dewa. Bisa dadi dalaran nggonku Srawung lan Kakang Mbok Bratajaya. Kaparawus kapacangake dening Wa Prabu Basudewa Swargi. Sapungkure lelakon kuwi Gustimu para Pandhawa padha namur kawula suwita ing nagara Wirata.
kalakon nampa kanugrahan babat Wanamarta. Teman bisa mujudake nagara gumlari dadi kadaton ing Amarta. Wis pirang-pirang taun lawase aku ora ketemu lawan sesutya ya memani ing rasaku. Kakang Mbok Bratajaya. Lho, kowe iki guyu apa nirokke aku? Sing kena pemain kowe tamu aku ya padha wae kok. Lah ya ngatasi aku kok Petruk kene oo kono iki karepmu piye? Lah pirantine beda-beda kok pirantimu nine aku kok ya. Lah nek aku ngono mung gareng oo lah bareng Bagong kuwi lho. Aku wong ngombe kok. Wes, ana kok sembrono wae. Keparenga nuwat lekasipun para yang paduka ingkang sampun swargi ndara. Menawi ndawek ketaman pepeteng, pantok pepuntoning tekad namung pasrah dhateng panguwasanipun ingkang akarya jagat. Mulat mara Sang Arjuna tresno kamanungsan kasrepan ring tingkahe mungsa kiran padha kadang ayo traya wang waneh hanawang anak ing yayah yang iblan wanggeh paman mangladi Sang Narpasaya. Kayu-kayun padha ebah-rebah kaya tinujaing gajah. Obahe ngalang-alang labeti nerajang playuning kidang kang padha anggemprang. Amiyak grumbul rikma gimbal modal madul hanggreng hanggero praptaning krasa lanang nyaketi unggihane Sang Pemadi. Giri-giri nyolir prabata abang kawelagar manguhing mungsuh aminta lawan anggrus-rusing ngadro aja enggal manubra. Seksa kang kaduk murang tata sapa prace kamu lan ngendi dedang kamu. Kawruhon laku kang rumeksa ing alas kene jenengku Ditya Kala Hareksa. Mengku karep apa dene nyedhaki aku? Lah dalah waduk kuluwe hewan cilik-cilik kidang menjangan perkul wis tak pangan wis entek ludes harep mangan kewan gedhe kuwalan kula lilakno endi salah sawijining panakawanmu tak pangane. Si keparap aja anggring ucap kelakon sediamu yen kowe wis bisa mikut pamadi. Tak kopo gedheku kelakon.
Witna geblakno dadanira lunjaken kalamun klangkung tekaning hantakanira Kampunging tenggalih dari sang pemati Amusti Warastra lumepas saking kendeng jumebet suarane Tumomo sang hareksa konta dawah tebih Sira sipating ngaraseksa Hadar sang Hyang Bathara Kumajaya Dian sembah nireng ulun kapurba risang murbeng ngrat Sahananing kang dian kanang sing dasih maweh buga sawagung maksih ring delahan agung pinujing hari banget panarima ulun kula dene jeneng kita wis bisa ngruwat nggon ulun nandhang Cintraka. Sadèrèng sasampunipun sedaya kalepatan diagung pangaksama pukulun. Miwah kula ngaturaken sumungkeming pangabekti kunjuka sandhap pepada paduka. Iya wis ulun tarima. Banget ora tak kira. Ilanging buta kedadian kowe Kumajaya. Kaluhuran timbalan paduka Rama pukulun pangabekti kula kunjuk paduka. Iya tak tampa. Ngaturaken pangabekti kula pukulun. Iya nala gareng wis suntampa. Senadyan kula ngaturaken sungkeming pangabekti pikulan. Kok pikulan? Lah bener e? Len. Lho. Ana wong kok le kurang ajar kok le ndadi. Bener e piye to, Mo? Sembuh, ora caturan. Inggih ngaturaken sembah dene. Ya wis ndak tampa Petro. Kula pamadya apa darunane dene jeneng kita lelana nasak wanawasa kula. Kekiranganipun punapa paduka pukulun ingkang sampun winenang hanggu ningani garenjet tuwin osi ing sagung tumitah. Iya nadyan mengkono aja nganti jeneng ulun tidha-tidha becik matura prasaja kula. Kakang Semar. Kula Ndara. Pekewuh rasaning atiku yen to aku matur prasaja. Mongso borong Kakang. Nggih. Mengke kula sing ngrampungi. Iki rak ngene ta Kumajaya. Titahmu si Permadi wis suwe nggone ora kepethuk pacangane yaiku Raden Ayu Bratajaya.
Kowe gawe sarana bisane Ndara Permadi kasembadan kersane, Nger. Inggih Rama Pukulun ngestakaken dawuh. Nanging kemawon murih gampilaken lampah sampun ngantos kadenangan ing kathah. Prayogi titah ulun pun pamadi. Kalebet Rama Pukulun dalasan para punakawan. Badhe ulun sidikara supados barubah sipat dados pawestri. Iya, aku ndumbani, Nger. Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap. Katon lirik kintangi ngalis. Samaweh gandrung sabarang kadulu. Eling-eling Sang Hyang Kumajaya diwaning wewangunan. Turta putaning Sang Hyang Ismaya. Apa to kang cinipta dadi kang sinedya rawuh sakala dadaya sipat pawestri. Lah iki piye ta iki lelakon kok kaya ngene iki? Gumun aku ya, Le ya. Nganti aku dhewe yo gumun setahun jingkleng serendeng karo awakku dhewe. Prabotku iki kok kaya ngene to, Mo? Aku dhewe iki ora ngrumangsani ngerti-ngerti wis kembenan minting-minting. Ben, aja dikandhani Bagong ning mburi kae menengo wae saja. Aja dikandhani. Kelak urung ngerti wis malih rupane kae. Kumajaya. Kula Rama Pukulun. Lah kabeh wis kaya ngene iki banjur kowe kuwi ngendika wae kepenake laku iki kepiye? Nuwun inggih. Pamadi. Dina iki jeneng kita ulun paringi sesilih endang werdiningsih. Iya endang kararantan sari. Nuwun inggih mboten langkung dhateng sendika. Dene paduka Rama Pukulun sumangga anggenipun damel nami. Ya, wis mengko gampang wis ana aku. Purnaning gati werdiningsih ulun nedya makaiwangan. Nuwun inggih sembah kula nderek paduka Pukulun. Rama Pukulun putra Paduka Kumajaya nyuwun pamit wangsul ing kayangan. Iya ya Nger, ya ora arja laku. Dadi satriya bagus, dadi putri ayu. Ora kaya anakku telu kok morak-marik kabeh isian. Yen aku ki ndelok Kang Gareng ki ras pira omo. Ning bareng aku ndelok wujude si Bagong kuwi coba sawangen saatase bocah wedok perawan. Lah iya ta? Ning kok ngono kuwi ra ndarai piye coba Lah kok ya wis Pak sruntul rene to mau. Raine lemu blak. Piye? Sik aku aja dicacat sik to. Tunggu bapak-bapak. Kowe wedok, lah aku ki ora wedok ora lanang. Lah apa? Jengki ya. Ono angger ngucap kok sak kepe. Nek raine kok mo. Ketara ki apane Bagong ki? Kala men lho. Engko ning gitok. Ndara Werdi. Kakang Semar. Aduh senenge ati. Kali lho yen tindak putri engko terus cara Ya kowe bisa ngandani kek kowe dhewe lali Kakang. Mboten wurung. Rama. Apa? Kuwi dibenake sik wer ngono kok. Malah wong cupak.
mawon. Mamrih prayogane Ndara, sampeyan kula pek anak kepernah ragil dadi adine si Bagong. Dadi aku cilik dhewe ya Kakang. Nek piye Kakang? Ibu Ndara. Yung. Wah, dhuwur sithik ngoten lho. Piye Dol? Ya biyung ditambahi biyung tolong. Loh. Loh. Kok ono piye? Wah, iya. Duit. Adi berbawa. Kepethuk barang utuk ubrul. Kula tingali wonten ingkang pantes dados pepatahing nami kula Nyai anak kula kabeh sing lah angka loro niku jenenge Meleng. Angka 3 jenenge
Pragoto.